Sulan. Kono kok ora sampe nang jero kowe mari geger wae kok kowe. Wis tau ora aku bagus aku ki ngiloe sok semaput lho, Tru. Kok dunekke bagus ki lho. Wong lulu karo wong ece iki nglarake wong lulu. Wong ngerti ora wong lulu? Ora ngerti. Wah, kudune ngerti wong lulu ki nek wis dimplok terus di nglulu, diulu. Wong lulu ki ngunekke wong ning ora karo wonge, ning serole nyuwara, ning wonge sing dunekke ning jejere. Kuwi lara banget asline. Aku ki bayi we tak liling sok mecicil. Kok dunekke bagus. Kok Prabu sing lumrah mawon. Yo Bagong, padha raja saprabtamu. Pangetunipun Ndara Baladewa ngono ae penak ndadak wong bagus wong elek. Bekti kula kunjuk. Yo. Turut, Tru. Kok matur piye? Kanan iki terasa ganjil, Tru. Kok ganjil? Iso matur ora kowe? Ora. Mundur. Kowe arep matur? Heeh. Ora gawe masalah lho. Wis ta, mundur. Kowe iki mung iso omong ning ora iso goleki solusi terbaik. Mundur ne. Heeh. Kok teles to, Gong? Kathokku teles e. Mboyo ganti ora. Aku sing matur. Ya, ora gawe masalah. Ora rasa kuwatir. Sampeyan nggih, Den? Iya. Ponokawan Bagong. Nun nggih. Arep ngopo Ponokawan? Ajeng menyiliki Kidik. Apa, Tru? Menyiliki Diki. Kaya keruwe. Ajeng mini siliki Diki. Anu, apa? Niti priksa pangandika panjenengan. Mongko jebule nika panjalmaning mungsuh. Kula nuwun sewu terus sampeyan kelangan pustaka Jamus Lima Sada. Pusaka Jamus Lima Sada menika mboten namung pusakanipun para Pandhawa, ning nika pusakanipun para kawula sak negari Kamarta. Nek nganti kelangan pustaka Jamus Lima Sada sing rekoso dudu sampeyan, ning kawula ugi ngrekoso. Ada, Tru? Menika leres lho kula sing ngomongke. Mula kudu kedah ngatos-atos. Ngaten? Ning nek sampean rawuh tareng-karang kedempel, niku pusaka ora pisah karo para Pandhawa. Pusaka dadi siji karo para Pandhawa. Pusaka aman, Pandhawa ya aman. Ning sedaya gumantung dhateng panjenengan. Ajeng mangpareke Sinuwun Darawati ya kena. Ajeng mangpareke Petruk kalih Bagong ya ora apa-apa. Niku berbawasa wonten asta paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Dasamuka. Barapaya. Gong, hei. Dharma Kusuma. Semaning jajalanan sukertani bawuna iblis larat. Alah dalah. Lah kok dadi Bagong ucape ndrewili kaya grojokan, nyerwete kaya betes semono pategalan. Wah, langap-langap. Ucape nang ngarepe Kyai Prabu Dharma Kusuma ngina karo Kyai Prabu Darawati. Parat. Tru, gentenan, Tru. Gentenan piye? Oh, kowe sing muni-muni, kowe sing kudu wani nanggung perkarane. Wah, cilaka iki, asem iki. Waduh. Dewi senengane ora gagas kok. Neng kene eneng sapa iki ora gagas. Kowe ket mau tak bandemi krikil iki mergo aku arep ngandani nek ning kene ana Sinuwun Mandura. Urang gedhe. Soalnya nek bandem aku iki batako. Oh iya. Aja meng krikil. Wow, cilaka iki. Bagong. Nun. Kowe muni apa mau? Sing pundi oke. Kowe mau ngurman piye? Ah nggih, saking ngarep tekan mburi niki wae akeh banget lek kula omongke. Sing dikersake sing pundi? Kowe mau nguman-uman karo Kyai Prabu Darawati ya. Kowe ngunak-unakke ya Prabu Kresna. Kowe nguman-uman karo Kyai Prabu Darawati. Kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Kresna muni Ratu Darawati. Karo aku sambunge apa? Lho, pun ijab napa? Ndut. Cengengesan. Tak kira nek wis ijab e, ajare pertanyaane sambunge apa? Nek sambung tresna, ayo. Gong ora cengengesan kuwi dilandang nenggala modar kowe. Ya kene to, Tru, aku iki nek dinesoni wong ora iso wangsulan e. Tru. Kene to. Kene to diwangsuli, kowe iki mau tak wangi saiki aku diwangi genti. Ambo diwangsuli wong sing gawe masalah kowe kok. Aku senengane mung gawe masalah. Ning ngrampungi ra iso. Lah kok gawe masalah? Ha senenge. Ndak sepi kahanane. Aku iki nek ora tak gawe masalah iki, gawe Satria. Ya. Tenang bae, Gong.
eneng aku tak wangsulan. Wani. Nek ku Sinten Prabu Baladewa muntap, aku sing nandangi sisan gawe ngarep kene. Kene aku dadak kok ki ngomong. Nek mari gewani kene. Lah sembodo. Engko nek dikongkon bapak aku pimpinane lho, Gong. Kowe mburi rasa melu-melu. Saiki ndi? Sapa sing iso wangsulan? Meng aku. Piye karepe Mas? Lho. Karepe piye? Lho, sermu piye? Aku takon karo kowe kok. Karepmu piye? Kowe wani karo Yai Prabu Ndorowati? Mboten. Lah kok kowe unek-uneke? Kula ora unek-uneke, meng ngrasani. Nyuwun Agung, mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun. Nuwun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati. Rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangestungkur wayah Bathara jagat nuninggih Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka ing Dwarawati. Dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Ngamarta. Asong paseganipun Madura Yayi Prabu sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Namung keparenga pudya astutinipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda. Amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah. Kawula nom sampun boten kirang prayogi wisawanipun ing Raka ing Dwarawati. Dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Sumawana paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu, kula ngaturaken karaharjan ingkang rayipun Puntadewa, Koko Prabu Baladewa ing Mandura. Jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ing Raka ing Mandura. Mangga widada niring sambikala durga mendhak kala sirna. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pundi nggo jimat paribeh dayanana ing kasantosan mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah Koko Prabu sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang Raka ing Mandura. Dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kresna kakangku, aku ngaturake sembahku katura. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Werkudara. Yo. Siadi ngaturake sembah kelawan pun Kakang. Ya pancen kaya mengkono. Werkudara, nggih. Yen piranganing para nayaka Punggawa negara Ngamarta munggahi Yayi Darmaji ngaturake sembah kelawan pun Kakang tak tampa kanthi lega-legawaning penggalih. Nanging sing gedhe pangapuramu yen to siadi ngaturake sembah kelawan pun Kakang ora tak tampa. Werkudara, apa aku duwe luput? Yen to pancen aku mbok anggap salah, dunungna salah ing napa? Kandhanono aku luputku nggo nendi? Upama aku kudu nampa pidana bakal tak lakoni. Yen pancen Werkudara salah karo Kresna kakangku. Werkudara, piye? Aja kadok ati kajron penampa. Yektine sira Yayi ora luput tumrapun Kakang. Nanging kabeh para kawula sak negara Ngamarta iki padha prisa. Ora ana ingkang wajib mbok sembah kejaba mung Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Lah kok kadingaren temen dina iki siadi ngaturke sembah kelawan pun Kakang, mongko aja ta jamak lumaring menungsa, nadyan dewa wae ora bakal kuwagang sarta ora bakal kuwat nampa sembahe Werkudara. Ning kok kadingaren temen dina iki siadi ngaturke sembah
Mengko gek-gek sawisipun Kakang nampa sembahing siadi ana apa-apa ingkang tak sandhang Werkudara. Mula murih slamete pun Kakang ora nampa sembahing siadi nanging genepi tata kramaning kadang Wreda tumraping kadang Taruna. Pangestuning Kresna wae tampan ana. Ora sudi. Lho. Kok ora sudi piye? Kowe ora gelem nampa sembahe Werkudara, monggo sembahku tak aturake kanthi lahir batin. Ning sabab apa? Kanthi mbok percika kowe ora nampa sembahe Werkudara. Wong tuwa sing ora nampa sembahe karo Taruna. Mengestanana bocah nom pangestumu ora ndayani apa-apa. Mula aku ora sudi nampa pangestune Kresna kakangku. Lah dalah. Ngono to, Yayi? Yo. Ya wis. Yen ngono ora ketang rada sesak rasaku, rada tida-tida penggalih nata Ndarawati. Sembahe Werkudara tak tampa tumuli pangestuku tampanana. Wenehna kono kapan-kapan tak jumbuke. Kose to pangestu kok kapan-kapan dijupuk ki piye? Kose to kowe iki jendaje tak pikir-pikir sing gawe perkara kuwi kowe Kresna. Werkudara ngaturke sembah kanthi lahir batin ora tak tampa. Mula ya wis member yen wangsulane Werkudara kaya ngono kuwi. Wis jelas dadak digawe-gawe. Iki mengko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Sembahe Werkudara tampanana. Werkudara? Nggih. Sembahmu tak tampa kanthi lahir batin, pangestuku tampanana. Oh, tak gegem dadekake jimat. Lah, ngono ora wis rampung to. Sengane kok tekan ngendi-endi ora? Bule kakangku. Bule kakangku aku ngaturke sembahku katur. Bule kakangku. Wah, bule kakangku. Koko Prabu? Nggih. Werkudara ngaturaken sembah kok mboten paring pangandikan pancen tak jarak. Lho kok pancen dipun jarak kados pundi? Siadi ngerti dhewe. Asmaning Baladewa ki pirang-pirang? Baladewa, Kusumawaning Pinta, Balarama, Jaladara, Kakrasana, Karsana kuwi jenengku kabeh. Lah kok sirikanku disebut sanggon-gon. Bule ki wis ngerti yen kuwi sirikane pun Kakang. Kok disebut sanggon-gon karepe piye? Mbok yo matur sing apik. Baladewa kakangku aku aturke sembah. Ngono ra yo prayoga to. Werkudara? Iye. Apa tok jarak to? Jarak piye? Bule ki rak sirikaning Koko Prabu. Mbaya aja diucapke sak nggon-nggon to, ora prayoga. Ngerti to nek bule kuwi sirikaning Koko Prabu, aja pisan-pisan nyebut bule, sabat bule kuwi mau dadi sirikaning Koko Prabu Mandura. Nek Koko Prabu ki diundang nganggo jeneng bule ki ora trima njaluk tulung balen ana ping 1000 kas. Werkudara leren kok kowe bule. Wah, Baladewa kakangku. Werkudara piye? Yen pancen ora sagu dadi bule. Kowe munggah nang kayangan kowe gugato karo dewa. Lho kok gugat karo dewa piye? Wong urip nang alam padang iki mung sadherma urip. Mung sadherma nglakoni wujud apa wae. Kudune matur nuwun wis diparingi urip karo sing gawe urip. Bungah susah, bejo cilaka, sugih miskin, wutuh lan cacat. Kuwi kabeh peparingi sing Maha Kuwasa. Kowe diparingi bule kok ora ngakoni. Tegese kowe ora ngakoni karo sing gawe jagat. Wis rasa mejang. Malah mulang karo wong gerang. Sembahmu tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Tak gegem dadekake jimat Baladewa kakangku. Padha diprayogakno anggone lenggah ning Datul ya Praja Ngamarta. Yo Werkudara kaya ora kurang penak. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Arjuna tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Janaka tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Kembar tak tampa pangestuku Tampanana Yayi. Yo Nakula Sedewa. Ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Nggih kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu. Saestu damel gagap gugup guragapan raos sing manah. Dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepuyan. Upami alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayaka ing Ndarawati bilih rika renggan mangke paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedhi angrakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya amiji yampean paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndarawati. Koko Prabu Yayi kula wonten timbalaning adhawuh. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Persasat kadidene kejugurkan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu. Namung semantena
Tata upacara ing kaprajaning mekaten menika kala wau boten saktepipun menawi paduka pisungssungaken dhateng Raka Indrawati krana saking pangraosipun ing Raka Indrawati pendak-pendak kula sowan dhateng Praja Ngamarta menika tan prabita kados dene wangsul dhateng Praja Indrawati. Mila mangsa kala mbenjang menawi wonten wekdaling kemirunggan Yai Prabu sakula wangsa nedya tetinjo tedhak dhateng Praja Indrawati kaicalna jigo kelawan Pakewuh Durgama Sangga Runggi. Ndrawati karengku kados dene Ngamarta. Koko Prabu saestu adamel bombong raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Ing mekaten daya-daya kula cemadhong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana tuwin wadyabala. Koko Prabu monggo kula kanthi manjing sak lebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta. Koko Prabu Yayi malih-malih menapa estunipun sowanipun Raka Indrawati wonten Praja Ngamarta ingkang sepisan tetinjo juwananing kadang-kadang kula para Pandhawa syukur mangayu bagya sekti jumuru dene para Pandhawa tansah kahayoman dening panguwasaning dat kang murpengdat dene dungkap ing angka kalih. Sawanipun Raka Indrawati dinten sakmangke menika namung wonten suka lilaning penggalih. Paduka kadang-kadang kula para Pandhawa taminipun Paduka Yai Prabu Darma Kusuma suka sabiyantu dhateng bot repotipun Raka Indrawati. Pandhawa kedah saged damel pepadhang kawontranipun ingkang Raka Indrawaka Yai Prabu Darma Kusuma. Hendra ingkang puspita rum kasilring samirana mrih sekar gadung ngas gandanyo maweh raras renaning driya Koko Prabu saestu adamel kagiat sotaning manahipun ingkang rayi Ngamarta dene mekaten wiyosing pangandika paduka ingkang mestenipun ingkang sampun kelampah bebasanipun Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu nanging sabab menapa dene wiyosing pangandika paduka titi kelenggan sakmangke paduka paring dawuh bilih nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa. Koko Prabu menapa ing kedah kula tindakaken sakadang punta mboten nedya selak tartemtu tansah mastuti dawuh pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Yayi kula nuwun sewu malih-malih menapa sampun wonten tigang candra etang kelengganing dinten sakmangke menika negari Ndrawati kados ketaman welak ing Jawata. Negari Ndrawati kados ketaman kepegebluk. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya.
Monggo sampun boten kirang-kirang ngen kula mbudidaya ngrawakaken para sewa sugata para nimpuna, para pandhita resi supados anambak rengkaning praja parendiring katindaken gagar wigar tenantuk karya. Mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken kula nglampahi salinarite sesemek ron raja mula bebantal bata sarimbak. Wanter sabdaning para Jawata bilih ingkang saged damel padhang kamontenan negaring Ndorowati namung para Pandhawa tumunten kula sowan dhateng negaring Amarta dinten sakmengke menika supados samangke wonten sukalilaning penggalih Paduka Yayi Prabu sakadang keparenga dados jalaran pepadhang tumraping negaring Ndorowati Yayi. Nuwun sewu Yayi Prabu, mboten marep-arep pisan dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan mboten, nanging sanget mboten kinten wanjenjing Yayi Prabu sampun prapta wonten negari Mandura sarwi tawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menapa ta sababipun dene Yayi Kresna sowan dhateng negari Mandura. Wigatosipun namung kepengin nganti dhateng Ngraka ing Mandura supados dados saksi tama aturipun Yayi Kresna ingkang tunjuk Paduka Yayi Prabu Samiyaji. Sanget boten kinten bilih negari Ndorowati ketaman pegebluk ingkang madal saliring usada. Monggo nuwun sewu, mboten namung ngetingalaken labatanipun Yayi Prabu babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa menika nampi ribet Yayi Prabu Kresna ing saged ngudari. Pendak-pendak Pandhawa menika nampi pepeteng Yayi Prabu Kresna ing saged damel pepadhang kawontenanipun para Pandhawa. Mila dinten sakmangke wonten suka lilaning penggalih keparenga sakbiyantu dhateng bot repotipun kadang kula Yayi Prabu Kresna, Yayi Prabu Darmaji. Koko Prabu, ingkang sejatosipun Pandhawa mboten badhe selak. Namung gandeng Pandhawa menika mboten namung punta piyambak. Klebet Werkudara Janaka tuwin kembar menika klebet piranganipun para Pandhawa. Mila menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun saha andangu dhateng kadang kula sekawan. Menika langkung prayogi Yayi. Werkudara, nggih. Munggo penemuning Siadi kepiye? Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Siadi wis midhanget apa kang dadi ngendikaning Koko Prabu Ndwarawati. Nadyan Werkudara mbok dawuhi munggah gunung yen perlu jegur segara aku sagu. Waton dadi sarana walyaning praja Ndwarawati, aku ora bakal selak. Nadyan ingkang rayipun Arjuna, bebasan kula kadhawuhan manjing tumangan kula mboten badhe selak Koko Prabu. Nuwun sewu Koko Prabu. Nadyan kula kadhawan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak wonten dados dawuhipun Paduka Kanjeng Koko Prabu saha dados sarana waluyanipun praja Ndwarawati. Nadyan kula kadhawan beto barang ingkang ngawrat kula ugi mboten badhe selak Koko Prabu wonten dados sarana padhang lelampanipun Koko Prabu Ndwarawati. Koko Prabu Paduka midhanget piyambak kesaganipun para kadang sanget andadosaken suka marwata suta saklebeting manahipun ing Ngraka Ndwarawati. Ing mekaten Koko Prabu tumunten kula aturi paring dawuh menggah menapa ing kedah tindakaken Pandhawa mboten badhe selak Koko Prabu Yayi ale-ale menapa nalika ingkang Ngraka Ndwarawati nglampahi sarinaritis sesemek ron raja mula bebantal bata sarimbak wonten swanten ingkang dumeling wonten ing karenanipun ingkang Ngraka Ndwarawati bilih negari Ndwarawati saged waluya nirmala temah jati temah mulya. Negari Ndwarawati saged manggih pepadhang menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu mboten sanes kejawi namung menawi para Pandhawa paring ampil wujuding pusaka ngamarta inggih menika pustaka Jamus Miyang Jimat Klima Sada kinarya nambak rengkaning praja kinarya tumbal wadaling praja Ndwarawati Yayi Prabu Ngamarta. Leng-leng ing driya mangungkung gandhuan rimang lirlirna tanpa kanin sang jahamangku sang jahutama amangku sang jahutama wusehang rerepa Mumuseng rerepa
Long-longing driya mangungkung kandhuwan rimang lelena tanpa kanen Sinongwati caket kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambreganggeng awito denceng dencengan
Koko Prabu dereng ngantos paripun anggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu menika mboten pangling kadidene sowanipun Panakawan Petruk sumawana Panakawan Bagong Koko Prabu. Yayi kula piyambak ugi mangertosi dipun menapak-menapakna Petruk menika tasih Panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Petruk menika tasih abdi ngamarta. Mbok menawi Petruk sowan wonten wigatos tumuli katimbalana. Menapa wigatosipun Petruk sowan? Koko Prabu. Nggih. Panakawan Petruk sowan kalian Panakawan Bagong. Lah iya pun Kakang wis ngerti. Nek Petruk wae nadyan wujuding Panakawan ngerti tata krama unggah-ungguh. Piye tata kramane ngadhep marang Nalindra? Piye to unggah-ungguhe ngadhep marang Nalindra kuwi Petruk wis ngerti. Coba to saiki gagasen. Bagong ki laku dodok ya ora, nyembah ya ora, ratu dijak salaman ki anggepe apa? Gong, aku ora iso mong rowe to. Melu kena ning tata krama. Aku lek ra tata krama nggon endi wis? Ratu kok tak jak salaman. Kok sik to? Saku tak matur ngesani suwun Prabu Darmakusuma. Matur apa? Sinuwun. Bagong kepiye? Sampeyan gerah penggalih kula jak salaman. Ora Bagong. Lah kuwi do dirungokke. Wong sing dadi ratu tak jak salaman santai wae kok. Wong liya do gegeri iki ngopo? Wong ya derajate padha. Dheke karo aku ki mung daya. Padha-padha entuk wedang segelas. Kok rame lho. Gong. Sing elekke iki sinuwun Mandura, ora peduli. Aku nang kene iki nang gone juragaku. Juragamu sapa? Ndara Pandhawa ra juragaku to? Bagong. Nun, ning kowe tudu tata krama. Kula lek ra tata krama nggon apa? Lho, kok sak malah sajak sora leh ngomong. Kok sik to? Koko Prabu sampun to. Ora, aku mengelekke Bagong. Aku pengen Bagong kuwi ditata krama kaya Petruk. Ngadhep ratu kuwi ya kena, ning nganggo tata krama. Lek kula kurang tata krama nggon apa? Wah, jan. Sesore kok gawe masalah lho. Wis Gong aja tak tanduki ya aja tak tanduki. Oh tanduki piye aku ki wong emosinane. Aku nek digetak wong iki cepet nesu e. Mbok alon iso to Bagong, kowe nganggo tata krama, ngono ora apik to. Bagong. Nganggo tata krama, aku urung budhek lho, Tru. Ha iya. Mengkene kono kok bengok-bengok. Koko Prabu sampun. Sampun, mangke malah panjenengan boten kajen. Lho sirku ki ngandani ya kena ning aja ning pasewakan. Menika nembe wonten Nalindra Siniwaka. Mangke ndak malah gegeran kaya ora apal karo watake Bagong. Ya wis tak kuat-kuatke. Ora kuat dibecakke. Oh, Bagong ora. Iki senengane aku wis wegah aku mau wis omong karo kowe to aja gawe masalah. Aku ora gawe masalah diwarahi kok. Aku nek diwarahi sapa-sapa ora wedi. Petruk dalem Padhararja sapraptamu Panakawan wilujeng Gusti nering sambi kala sowan kula bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa Bagong Padhararja pangestunipun sinuwun Prabu Darmakusuma sowan kula nering sambi kala kula kepareng ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripen dayana ing kasantosan. Kula cancang pucaking weni dumaweng wijang rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuanan mudhar. Wong ngene iki dianggep ora tata krama. Oh iya ya. Iya ngandhake bahasaku ya apik. Petruk Padhararja sapraptamu. Panjenenganipun Sinundrawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Petruk tak tampa pangestu tampanana Panakawan. Kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan. Panakawan Bagong Padhararja pangestunipun sinuwun Kresna wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripindayana ing kasantosan. Dipun sekecakaken nipun lenggah sinuwun. Iya Bagong kowe wis ora kepenak. Panakawan Bagong matur sembah nuwun. Petruk Padhararja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Wong edan Bagong Padhararja. Wong edan Bagong Padhararja. Lho lha iki apa ora ngecek karo aku iki? Aku ki ratu tinimbali karo batur kok ora diwangsuli iki piye Kresna? Gong, mbok wangsulan to. Kowe wis tau ora aku mlebu rumah sakit jiwa. Ha ya urung. Ah mbok sing apik nek ngomong ki.
Ngenake atine Urawang, ngenake atine kanca iki sepira abote to? Aku ki nang omah disembah anak putu lho, Tru. Bojoku kowe ngambung tanganku. Kok nang kene mung diedan-edanke. Harung tau edan dunekke edan. Kok Prabu menika ya salah kok. Lho, salahku ngono apa? Wong Bagong ki ora tau edan kok dunekke edan. Ya aja ngono to. Nadyan to kawula ning aja sak kepenake dhewe. Wah, sajahe loro ati tak unekke edan. Inggih, sajaipun ngaten wong Bagong ya kedunungan rasa. Ya to Bagong. Ah iya, anu nggih. Ya wis. Anu apa? Bagong. Wong bagus dhewe sak donya. Raharja sak praptamu. Bagong. Lho iki dunekke edan ora wangsulan direke bagus ora wangsulan. Kono kok ora sampe nang jero kowe mari geger wae kok kowe. Wis tau ora aku bagus aku ki ngiloe sok semaput lho, Tru. Kok dunekke bagus iki lho, wong lulu karo wong ece iki nglarake wong lulu. Wong ngerti ora wong lulu? Ora ngerti. Wah, kudune ngerti wong lulu ki nek wis dimplok terus di nglulu, diulu. Wong lulu ki ngunekke wong ning ora karo wonge, ning serole nyuwara, ning wonge sing dunekke ning jejere. Kuwi lara banget asline. Aku ki bayi wae tak liling sok mecicil. Kok dunekke bagus. Kok Prabu sing lumrah mawon. Yo Bagong, padha raharja sak praptamu. Panjenenganipun Ndara Baladewa ngono ae penak ndadak wong bagus wong elek. Bekti kula kunjuk. Yo. Pangestuku tampanono. Kula tumpuk kula yo kowe. Modar ora kowe. Walat karo ratu iki ngono kuwi. Kula pundi nggo jimandayana ning kasantosan. Petro. Nun. Slamet. Nggih pangestunipun Ndara Werkudara Wilujeng. Bagong. Nun. Ora celometan. Iki keraton tutundang kamu. Wah, anggere sik gojek kaya idak ndasmu. Diar kowe. Wangsulan saiki gage. Mana mau ora wani kok. Idak ndase arepe dhewe apa? Ha sing seru. Baterene entek. Baterene entek. Tak cese sik komen rada seret. Tak cese ora. Petro Padhararja, pangestunipun Ndara Janaka Wilujeng. Bagong Padhararja. Pangestunipun Ndara Janaka Wilujeng. Apa Bagong? Baterane entek lho. Pangestunipun Ndara Janaka, bekti kula kunjuk. Iya, tak tampa. Petro Padhararja. Wilujeng Ndara kembar. Bagong Slamet, pangestunipun kembar. Ndara. Wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya, tak tampa pangestuku tampanono. Petro dalem sinuwun. Ana wigati apa dene sowan mangka tanpa tinimbalan mara gage matura marang panjenengan ingsun apa saka karepmu dhewe apa diutus bapakmu Semar. Petruk matura ingkang terwaca. Saderengipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebasi di sekolah buning tulen kula pun tamba bila wonten tempat kula anggen kula munjuk atur ngersa paduka sanata. Lan nyuwun pangapunten menawi kiranging tata krami duna-dung kaping tanduk jer kula menika namung batur, kula menika namung panakawan. Mila mboten aneh menawi kirang tata krami, mboten aneh menawi kirang subasita. Ora dadi apa Petruk matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti dungkap angka kalih. Sawan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu nggih. Ya gene bapakmu dene utusan marang sira Petruk. Ngaten sinuwun. Uda kawis sampun wonten setunggal candra menika, bapak menika kula wis padhake niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning ora masuk angin. Lah niku dadi bingung raos sing manah kula kali Gareng kali Bagong. Wong bapak niku dicaosi daharan ora dahar, dicaosi undukan ora diunjuk. Penerawange kaya adoh ning katon suwung penyawange. Mula kula kuwatir nek nganti eneng apa-apa sing tumanduk dhateng bapak sing kelangan nggih ming kula Gareng karo Bagong. Terus kula cah telu sowan kersane bapak. Matur kersanipun bapak. Pak eneng apa, Pak? Nek pancen bapak kuwi duwe pepinginan, bapak ngendika karo anak-anak, bapak ki wis sepuh. Tur anak-anak wis mentas kabeh. Sing jeneng wong urip ki Cakra Manggilingan. Jaman aku isih cilik, Gareng isih cilik, Bagong isih cilik biyen tok tetah, tok dulang. Tok turuti apa penjaluke anak. Lah saiki nek anak wis mentas kuwi, nek wong tuwa wis tuwa, kuwi dadi tanggungane anak. Penjaluke wong tuwa kuwi dadi tanggung jawabe anak-anak.
Mula nek bapak duwe penjaluk ngendika aja meneng wae kaya ngono kuwi. Kula matur ngoten niku. Iya, Petruk. Bareng kula matur ngoten niku bapak terus krekel-krekel. Sikile gelem mandhap saking lincak. Terus gelem nyawang kula kali garing kali Bagong. Terus bapak maring pangandikan. Petruk, Garing lan kowe Bagong, kowe aja wedi, kowe aja bingung. Aku ngene iki aku ora gagas uripmu, aku ngene iki ora gagas uripku. Aku kaya ngene iki ora gagas marang kahananku dhewe. Ning aku kaya ngene iki aku gagas marang kewajiban sing tak sandhak. Kewajibanku mbiyen nalika aku ditarik karo Kanjeng Rama Sanghyang Pukulun Bathara Tunggal, kepengin urip ning kayangan apa ning jagat. Aku pilih ning jagat, pilih dadi pamomong. Tumuli aku medhun ning jagat. Lan aku sinampiran pakaryan sing tak mong kuwi para-para satriya ingkang ngatetaken ati suci pepayung budi rahayu. Satriya-satriya ingkang nengenake marang kautaman. Wiwit Ndara Palasara nganti tekan para Pandhawa kuwi pirang-pirang turunan sing tak dherekke. Kok rasaku kaya mathuk, rasaku kaya cocok lan gathuk. Lan suwe dhewe aku momong marang para Pandhawa. Wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa isih jabang nganti celaprang. Nganti Pandhawa saiki duwe negara dhewe, ya kuwi negara Ngamarta. Kowe tak kandhani ya, Truk. Nuwun sewu lho, sinuwun kula nirakaken swantenipun Bapak. Iya, Petruk, ora apa-apa. Kowe tak kandhani. Negara Ngamarta menika mbiyen didadi negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi, Gemah Ripakarta Tata Toraharja. Kawulane padha manunggal tetunggalan sengkut gumregut manunggal kebak karo kunal manunggalake tekad sebaya mukti sebaya mati njunjung marang derajating praja Ngamarta. Mula ora aneh nek Ngamarta mbiyen kondhang kaluka. Negara ngendi-endi kepengin kaya negara Ngamarta. Nggih, Pak. Ning saiki kok wis beda, Truk. Wonten niku. Saiki Ngamarta kok wis beda. Ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha bentak sirah, ngendi-endi padha golek menange dhewe, luwih-luwih saiki uripe kawula Ngamarta ora tentrem. Urip kawula ora tentrem, merga akeh para kawula ingkang padha nerak marang pernatan hukum negara Ngamarta, ngudel bingung nungsang puyang, numbuk bentus sakarepe dhewe. Wekasan mentala karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparo, watun kasembatan kang ginayuh. Lah, kanan sing kaya ngene iki yen tak sebut Ngamarta ki saiki krisis moral. Ngoten niku Bapak. Bapakmu ngerti moral. Ngertos niku arep piyai ra sekolah ning merga srawung dadi pinter kok. Tumrap kula niku pinter niku ora merga saka sekolah. Srawung niku nek jembar srawunge ora bedak-bedake niku ya dadi jalaran pinter. Merga nglumpukke ngelmu saka kanca rowange. Niku ngoten. Iya Petruk nggih. Lah terus kersane Bapak aku arep dandan-dandam negara Ngamarta. Merga sawangen apa ora gawe perih hati papan-papan pamulangan papan-papan panembah ora padha diparani sing diparani papan-papan maksiat. Mung perkara bab sepele wae wekasan mentala ngilangke karo nyawa kancane nyawani sedulure. Wah, kaya ngene iki nek diteruske Ngamarta kuwi ora bakal suwe, Truk. Ngamarta ki tak etung amung sak uruping damar, sak umuring jagung, nek ora didandani mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah, mula aku pengen duwe gagasan bangun kayangan. Kaget kula. Bapak niku wong sekeng, wong ora duwe, bapak niku wong melarat. Bapak niku nuwun sewu, napa-napa sing nyukupi anak-anak kok arep bangun kayangan. Terus bapak paring pangandikanku, "Sik, Tru. Sadurunge kowe kaget, aku bangun kayangan iku ora papan sing magrong-magrong dumadi saka kencana muti arut mutiara jamrut hergeni ora. Ning bangun kayangan ki ming sanepa, sanepaning tembung. Merga kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, kebak kamanunggalan ayem lan tentrem. Ora ana rasa memungsuhan ki urip eneng kayangan. Mula aku pengin dadekake negara Ngamarta ki kawulane mbane urip ana ing kayangan. Mula aku pengin bangun kayangan ing negara Ngamarta. Wonten niku. Lah terus kula matur, lah terus kersane Bapak pripun? Syarate kowe tak kongkon. Teng pundi, Pak? Suwana ndara-ndaramu Pandhawa aturana rawuh ning Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Merga ngene to. Kawula ki ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ki ora butuh diwenehi brana picis.
ning kawula ki butuh dicedhaki rasane karo para pengarepe. Nek pengarepe ki kerep mudhun dadi siji karo para kawula, mreksani sengkut gumreguting para kawula nggone bangun negara, bangun praja, bangun desa, kuwi ndadekake rasa gumregahing para kawula merga digatekake karo pengarepe. Mila sinuwun kula aturi tedhak wonten ing Karang Pradesan. Mresani para kawula anggenipun sami sengkut gumregut bangun negari Ngamarta supados gumregah raosipun para kawula nek perlu ditanting. Ngoten. Rasane ditanting. Kawulane mriku rasane ditanting. Kowe kurang apa, kowe butuh apa, lan sing tok karepke piye. Niku mengke bakal metu kabeh penjaluking para kawula. Ora kok mung ditampung ning dilaksanakan, tegese diwujudi ngoten. Iya Petruk, nggih. Mula sowan kula sampun Prabu Darma Kusuma menika sampun ngantos panjenengan menika dumeh dados nalindra. Kula nuwun sewu lho, kula mboten nyacap, kula mboten. Namung kula menika dapur kawula. Kula menika dapur kawula. Kula ngemutaken dhateng panjenengan. Sak sampunipun dados nalindra menika sampun ngantos supe dhateng para kawula. Mergi sesebatan Sang Prabu menika miturut basa kawikina menika tegesipun pelayan utawi pembantu. Tegesipun bantu dhateng masyarakat, bantu dhateng para kawula. Panjenengan kudu cedhak karo para kawula. Ngelingi panjenengan lenggah dampar menika amargi semantenipun para kawula. Aja ming para-para nalindra sak pepadane sing disrawungi. Panjenengan dumeh dadi nalindra terus srawungi karo Ratu Ndarawati, nalindra Mandura, mau srawung karo para kawula. Wonten niku mboten sae. Menika ngicali kapitadosanipun para kawula. Mila monggo kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada, mujudaken negari ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petruk, nggih. Rampung, Gong. Terus sumene ora ana. Hah? Ora ana sumene. Nek cara nggone dhewe kae bar pidato terus sumene, Truk. Sumene pisanan sop. Wah. Kok sop dengkulmu mlocot kuwi ora padake nang resepsi. Iki nang kratone sop. Sop sepatu gelem apa? Sul. Sul sepatu, sop sepatu ora. Wis kari ngenteni. Petruk dalem. Pandhawa kuwi 5. Nggih. Aku tak nari karo adi-adiku ya Petruk. Oh monggo menika langkung prayogi. Werkudara. Nggih. Penemumu piye bab ature Petruk? Kuwi becik lan apik. Petruk. Nun. Yen bapakmu arep bangun kayangan, yen perlu Prabeya aja metu saka bapakmu. Jodipati mbok tahu bandane ora bakal wegah. Waton kasembatan penjang kamu. Alhamdulillah. Proposal 1 masuk. Ponokawan Petruk njupuka saka maduka ora aruh bakal wegah Petruk. Matur sembah nuwun Koko Prabu. Monggo bidhal dhateng Karang Kadempel. Petruk yen perlu kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Waton kelakon penjang kamu. Lah piye, Gong? Truk, engko nek tekan omah omong bapak ya. Omong bapak piye? Aku bendahara. Kowe iki anggere ana danane nglumpuk kok ming arep dadi bendahara wae. Sing jujur anake bapak iki ming aku. Ora ana sing ora jujur. Oh, aku nyekel dit ki sethiti kok. Ya syukur. Paling pol tak playu. Sinondrawati kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada menika kangge menapa? Bakal kanggo srana waliyaning Praja Ndarawati, krana Ndarawati ketaman pegebluk. Mula kowe ngerti dhewe. Pranatan negara Ngamarta sing dhisik didhisikake, sing tiba mburi kudu tiba mburi. Ora kena dumeh ana apa-apa. Sing mburi didhisikake mengko ndak ora prayoga Petruk. Wo, la wis. Gong, ayo mulai. Mulai piye? Ha iki ora sukses. Arep didukung Ndara Werkudara, Ndara Janaka sarujuk Ndara Klasewa Nayogyani ning jebul soane awake dhewe kalah dhisik. Kalah dhisik karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Terus Sinuwun Ndarawati ngopo rawuh mrene? Negarane ketaman pegebluk. Ha terus nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Engko ngapa? Kok ngoyak wae to? Iki pertanyaan wangsulana. Iya. Dienggo tumbal negara Ndarawati. Kok ditumbali mergane ketaman pegebluk? Kawulane iki ngrekoso uripe, isane waliyane Remana Temajati nek ditumbali pustaka Jamus Klimasada, paham? Matur, Truk. Kok matur piye?
Kanan iki terasa ganjil, Tru. Kok ganjil? Iso matur ora kowe? Ora. Mundur. Kowe arep matur? Heeh. Ora gawe masalah lho. Wis ta, mundur ah. Kowe iki mung iso omong ning ora iso goleki solusi terbaik. Mundur ne. Heeh. Kok teles to, Gong? Kathokku teles e. Mboyo ganti ora. Aku sing matur. Ya, ora gawe masalah. Ora rasa kuwatir. Lamet ge, Den. Iya. Ponokawan Bagong. Nun inggih. Arep ngopo Ponokawan? Ajeng menyiliki kidik. Apa, Tru? Menyeliki Diki. Kaya keru e. Ajeng mini siliki iki. Anu, apa? Niti priksa pangandika panjenengan. Bab sing ngendi? Jare wau ngendikanipun Sri Prabu Ndarawati rawuh mriki mergi negarane ke Taman Pegebluk. Iya, Bagong. Terus Nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. selanjutnya Koko Prabu rawuh kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada kinarya nambak rengkaning praja. Kowe arep ngopo? mangke riyen. Nun sawu nggih sinuwun. Sing jeneng Pegebluk menika dipun dawuhaken dening dewa kagem papan ingkang titahipun sampun boten purun eling, sampun boten purun manembah. Dikandhani apik-apik wis ora gelem, anane teng mriku niku tumindake ming sarwa maksiat. Molima dilakoni wonten papan mriku. Mula Gusti paring Pegebluk dhateng papan niku merga menungsane wis ora iso dikandhani. Niku ingkang disebut pagebluk. Iya. Lah saniki kula tak nyuwun prisa. Sinuwun Ndarawati paring dawuh nek negarane ke Taman Pegebluk. Upama ana pegebluk lho, upama niku sing ke Taman Negara Ngastina. Merga Ngastina niku nalendrane jahat sak kawulane. Iya. Ning Ngastina sing ratune angkara murka kok tenang-tenang saja. Malah Ndarawati nuwun sewu. Ndarawati niku pepethinganing negari. Apa ta sebabe kula matur pepethinganing praja amargi Ndarawati niku sing lenggah ora ratu biasa. Ning ratu luar biasa. Apa ta sebabe disebut ratu luar biasa? Mergi Sinuwun Ndarawati menika ketitisan Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Wisnu niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang apa, Tru? Halo ya. Areng kabagyan dhateng titahipun. Lah saniki kula tak takon. Ngastina sing dadi ratu wonge jahat ora ke Taman Pegebluk, kok Ndarawati sing nalendrane ketitisan dewa kok ke Taman Pegebluk nika nuwun sewu, perlu dicek dulu. Ampun ngantos sampean mengke keblithuk. Ampun ngantos sampean mengke keblithuk. Merga saniki ngaten sinuwun. Nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki, ning atine menungsa sapa sing ngerti, runtang-runtung saben dina, ning mentala nusuk saka mburi niku pirang-pirang. Ya. Mula saniki ampun nganti gegabah, ampun nganti sembrono, arepa panjenengan nganggep menika ingkang neraka, pendak dina kumpul kalian para Pandhawa, ning sinten ngerti? Ngoten. Atine menungsa niku nek Gusti ngeparengake diwalik saka apik dadi elek, saka elek dadi apik, niku mung kantun ngedhepke paningale tok. Cek ngoten niku wis malih atine Sinuwun Ndarawati. Menika ingkang sepisan. Iya, Bagong. Ngamping pindho Rada seru, Gong. melih. Tanggo bengok-bengok lara ya wonten kula. Ayo mau didhawuhi ora gelem kok kowe. Oh, ya wis ora apa-apa. Kuat-kuatke. Heeh. Ingkang angka loro sakniki niku akeh sulapan. Sakniki niku akeh wong apus-apus. Sandangan Kresna niku teng pundi-pundi sakniki nyewake, merga sakniki akeh reok. Nuwun sewu, ampun gampang percaya.
Mula Nalendra Lenggasini Waka menika aja nggunakake netra lahir tok, ning netra batin digunakake supaya aja gampang diapusi. Lah nek iki Sinuwun Darawati sing palsu, nuwun sewu. Pustaka Jamus Klima Sada isa digawa dening Sinuwun Darawati, mongko jebule nika panjalmaning mungsuh. Kula nuwun sewu terus sampeyan kelangan pustaka Jamus Klima Sada. Pusaka Jamus Klima Sada menika mboten namung pusakanipun para Pandhawa, ning nika pusakanipun para kawula sak negari Kamarta. Nek nganti kelangan pustaka Jamus Klima Sada sing rekoso dudu sampeyan, ning kawula ugi ngrekoso. Ada terus? Menika leres lho kula sing ngomongke. Mula kudu kedah ngatos-atos. Adan. Ning nek sampean rawuh tareng-karang kedempel niku pusaka ora pisah karo para Pandhawa. Pusaka dadi siji karo para Pandhawa. Pusaka aman, Pandhawa ya aman. Ning sedaya gumantung dhateng panjenengan. Ajeng mangpareke Sinuwun Darawati ya kena. Ajeng mangpareke Petruk kalih Bagong ya ora apa-apa. Niku berbawasa wonten asta paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Dasamuka. Barapaya. Gong, Dharma Kusuma. Ngoten. Mula satri menggalih. Mboten pripun-pripun lho niki ping ngemutaken. Nek nganti niki wong liya telik Mangendra Jala mungsuh ingkang marajal saka sela-selane Garu. Sapa sing ajeng cilaka Sinuwun Pratri menggalih? Panus maning jajalanan sukertani bawuna iblis larat. Alah. Lah kok dadi Bagong ucape ndrewili kaya grojokan, nyerwete kaya betes semono pategalan. Wah, langap-langap. Ucape nang ngarepe Kyai Prabu Darma Kusuma ngina karo Kyai Prabu Darawati. Parat. Tru, gentenan, Tru. Gentenan piye? Oh, kowe sing muni-muni kowe sing kudu wani nanggung perkarane. Wah, cilaka iki. Asem iki. Waduh. Dewi senengane ora gagas kok. Neng kene eneng sapa iki ora gagas. Kowe ket mau tak bandemi krikil iki mergo aku arep ngandani nek ning kene kono Sinuwun Mandura. Urang gedhe. Soalnya nek bandem aku iki batako. Oh iya. Aja men krikil. Wow, cilaka iki Bagong. Nun. Kowe muni apa mau? Sing pundi oke. Kowe mau ngurman piye? Ah nggih, saking ngarep tekan mburi niki wae akeh banget lek kula omongke. Sing dikersake sing pundi? Kowe mau nguman-uman karo Kyai Prabu Darawati ya. Kowe ngunak-unake ya Prabu Kresna. Kowe nguman-uman karo Kyai Prabu Darawati. Kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Kresna menika Ratu Darawati. Karo aku sambunge apa? Lho, pun ijab napa? Ndut. Cengengesan. Tak kira nek wis ijab e, ajare pertanyaane sambunge apa? Nek sambung tresna, ayo. Gong ora cengengesan kuwi dilandang nenggala modar kowe. Ya kene to, Tru, aku iki nek dinesoni wong ora iso wangsulan e. Lho. Kene to. Kene to diwangsuli, kowe iki mau tak wangi saiki aku diwangi genti. Mbok diwangsuli wong sing gawe masalah kowe kok. Aku senengane mung gawe masalah. Ning ngrampungi ra iso. Lah kok gawe masalah? Ha senenge. Ndak sepi kahanane. Aku iki nek ora tak gawe masalah iki gawe Satria. Ya. Tenang bae, Gong. Eneng aku tak wangsulan. Lho iki Petruk sing maju ya. Kula sing mburi kok. Wis gawe masalah. Ya kok sing alon-alon. Nuwun sewu. Kula sing nyuwunaken pangapunten adi kula Bagong Sinuwun. Bagong niku lare ndugal kewarisan. Sak omong-omong niku nek perlu ora usah digagas. Mergo omongane Bagong niku nek digagas marai mangkel, marai nesu pun mboten usah dipenggalih. Yen lumrah ora bakal tak gagas. Sepisan pindho, Bagong rasane mengi Prabu Darawati ora bakal tak gagas. Ning bareng ganeping ping pira bola bali munake Prabu Darawati. Kuwi dadi murkane Ngata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora trima yen to adiku Darawati diunah-unahi karo Bagong. Nggih, kula sing nyuwunke pangapura. Ora ana pangapura kanggo Bagong. Gong. Terserah ling rembug kono. Aku wis pet-petan ya, Tru. Kang apa mergane? Ha iki kok dadi masalah ora rampung-rampung.
Kowe nyoba nyuwun ngapura dhewe. Gah. Lho. Aku cuma kok nyuwun ngapura mbok menawa ayem. Mas ayem ora ayem. Wis ngunekke aku wong edan. Mau aku teko duneke ra tata krama. Ha iki terus piye? Wis waneni wae. Waneni dongkulmu mlocot kuwi. Sing arep wani Rusinun Mandura sapa? Aku kowe. Aku ora wani kok. Ayo wis ayo mulai. Iki piye to Gong awake? Wae nek ra wani alah dene, Truk. Waneni. Nek Gusti Prabu Baladewa muntap, Aku sing nandangi. sisan gawe ngarep kene. Ngene, aku dadakku ki ngomong. Nek wani ge wani kene. Lah sembodo. Engko nek dikongkon bapak aku pimpinane lho, Gong. Kowe mburi rasa melu-melu. Saiki ndi? Sapa sing iso wangsulan? Meng aku. Piye karepe Mas? Lho. Karepe piye? Lho, sermu iki piye? Aku takon karo kowe kok. Karepmu iki piye? Kowe wani karo Nyai Prabu Ndorowati? Mboten. Lah kok kowe ngunek-unekke? Kula ora ngunek-unekke, meng ngrasani. Ngrasani kok ana wonge. Ha salahe nang kene. Ambok lunga sik ora masalah. Wah, Bagong kowe aja kusak apenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Kowe aja sak apenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Saiki ngene wae. Pripun? Aja nganti dadi pasulayan, nggih. Kowe bali. Bali piye? Bali yo. Wis ora ana ojek. Iki adoh iki nggone iki. Kowe bali yo. Terus nek bali Kondo karo bapakmu. bapak kula Semar. Heeh. Kondo karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gitoke. Bapakmu kon nyawang karo cengele. Bapakmu ki meng kere gedibal 17 wong elek nyolong mripat. Mong batur karo bangun kayangan ki. Bapakmu ki sing gablek apa aku tak takon. Gong. Ngapa? Kowe iki ngapa mentateng barang iki? Oh nek ora wani rasa cerewet. Bapak lho truk iki. Iki sing dunekke bapak. Bapak ki tak sembah. Bapak lara tak presake. Tak tilaki tak gawake intip. Men bapak ki aja nganti kena apa-apa. Saiki bapak dunek-unekke. Ora semangkean kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa kon ngundang apa? Jeneng Baladewa kok ora gelem dundang bol, kon ngundang ambeien. Wes. Bagong kurang ajar tenan. Wes kowe meneng tro, nek ora wani metu sana. Kono metu sana aku tak metu keri. Aku nek marem tak metu. Saedan ora. Ngene Mas, kowe aja suwiya-wiya karo bapak. Kowe ngunekke bapak wong kene gedibal 17 wong elek nyolong mripat. Bapakku ming batur. Nyatane ngono. Kuwi disawang saka ngendi? Aja ngawur kowe. Bapak ki nek disawang lair pancen kere. Pancen gedibal 17 wong elek nyolong mripat. Ning batin bapak kae dewa. Kae Sang Hyang Ismanta. Salah, ha? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Kowe ning KTP ki Ismanta. Kuwi sing salah sing nyatet KTP. Ora positif wae takonane Semar. Kae Sang Hyang Ismaya ta? Ismaya. Kae kangane Bathara Guru bol. Kowe iki nek piknik pol-pole arep nganggo derajat pangkat, arep kowe pol-pole nganggo kaya ngono kuwi, kowe iki nganggo mekutha, nganggo sandangan sarwa apik pol kowe nek piknik ming nang mall, ya ta? Aku nek piknik iki pendak minggu nang kayangan. Aku nang ngene omku. Lho, om sapa? Om Guru. Wong kaya adine bapak. Kowe aja ngece karo bapak ditonton saka batin kaya ngono. Saiki aku tak takon karo kowe, Mas. Tak takon karo kowe. Kok dadi kowe kok sewenang-wenang karo aku ki maksudmu piye to? Kok kowe sewenang-wenang karo Bagong, ha? Bareng kowe saiki wis istol ketekan kentukan derajat pangkat, kowe karo wong kawula cilik ngene iki ngidak-idak sampe nakmu dhewe. Mbok kowe eling, kowe mbiyen ki aku sing dadi tim suksesmu. Kowe sapa ning omahku, Bagong? Kowe nek ngentuke swara 40. Kene iki tak gawe toilet.
saiki kelakon apa? Ora, seprene aku ya ming mancik watu. Karo kena banyu sithik-sithik kae. Nyes. Jijik kok ora. Aku ming nagih Baladewa. Kene iki acor, kene kita aspal. Wah, kowe nek arep magang janjimu muluk kaya dara kekalangan. Ning bareng dadi mlenyek ora ana gunane. Tur kowe aja ngece karo kawula kaya ngene iki. Dume sampean duwe derajat pangkat, dume sampean duwe kelungguhan. Kowe ngece karo para kawula kaya Bagong ngene iki. Aku njaluk wektu sak jam, tak nglumpukke kawula. Kowe tak demo jengkelang kowe bol. Akon piye? Ngamarta ki dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Demokrasi nang kene iki. Kekuasaan sepenuhnya iki di tangan rakyat. Sinuwun Darmakusuma mula tak jak salaman kuwi ora nesu mergo dhek ngerti aku lebih tinggi derajatnya dibanding dia. Mergo dhek tukang ngomong aku, dhek sing ngayomi aku, dhek sing nesui karo aku. Aku juragane. Ah, ora ketap-ketip kowe. Kowe ngejak dialog mungsuh S2 ngrekoso kowe. S2. SD ora tau lulus kok. Pirang tahun SD kon? 8 tahun nih. SD nunggak ping pindho lho. Aku jepret gurune. Oh. Kurang ajar ayo gurune mureng-mureng. Ora seru kok. Minta tarik tik ngono dak. Biar kurang ajar iki. SD kok wis wani jepret gurune. Diajari Semar ya mbiyen. Diajari Semar ora. Ayo Mawang Sulan. Jane sampean ngejan apa? Wah, panuswane jajalan. Kowe saya ngino Maranata Mantu Prabu Baladewa. Saya ngias Maranata Mantu Prabu Baladewa weto. Ayo, neng kene tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene song kuwi kadidene Baladewa wenang boyong pustaka jamus manjiman Lojoto. Piye kuwi le omong kuwi? Ala tak bali dicele-cele berjeli-jeli. Mbok alon-alon wektune isih sak jam kok. Isih sewengi kok. Sapa sing cilik gedene song kuwi kadidene Baladewa? Wenang boyong pustaka jamus meyang jimat lima soto. Tro? Aku ditantang ya, Tro. Wani ora? Jujur wae nek omongan wani aku. Nek gelut jujur wae. Ora wani. Ora wani kok dadak delangap-delangap ucape. Nek sampean nantang karo aku, oke, ora masalah. Semono uga aku, Mas. Semono uga aku. Kowe iso nggawe bali Bagong, nek iso nglangkai kuandane Petruk. Ayo walarisan. Mungsuh wong cerdik. Wong edan Bagong. Tak kira nek wani tenan jebul kakangne sing didu. Men ndak meng ketengok. Nah, Petruk niku napa-napa dikuasai. Wau disangoni Semar ya sing gawa Petruk. Dhek jajan ya kula ming turan. Ora tak patekke. Lah iya lah saiki karepmu piye? Pokoke sinuwun ajeng maringake sinten kemawon monggo ning gandeng niki wis dadi gegeran kaya ngeten. Ngibarate kaya dene kriwikan dadi grojokan. Petruk wis entuk mungsuh. Jane sing kula incer dudu Prabu Baladewa. Sing mbok incer sapa? Petruk niku kakang kula, Baladewa kakangane Kresna. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Ha, itu baru jos. Bagong, non, ora demek-demek arep gelut kok demek-demek. Lah nek kowe pancen wani karo aku ayo. Nendi papane wong neter kadigdayan? Lho, sampean krungu lho kula rasane. Lho, krungu wae wong cedhake kaya ngene kok. Oke. Wajake nyepelekke. Koko Prabu kuwi wong getapan, aku kuwi wong sareh. Aku ora tau iso nesu karo para Panakawan. Ning iki kudu nesu. Iki wis gegeran kok. Lah terus Petruk mungsuh Prabu Baladewa, sampean kudu mungsuh aku. Nek kowe mungsuh aku ora imbang, aku ditambahi watu.
Ora omongan karo kowe kok marahi mangkel to. Mangkel ning seneng to? Mbah. Ayo. Ada. Ayo to, nek guyu ki rasa larang-larang wong edan. Kene guyu. Oh. Nek kowe musaku kowe kalah, sing kandha sapa? Hah? Lho, aku duwe pusaka. Oh iya ya. Senjata cakra tak tamani senjata cakra mati. Kowe sadurunge namani senjata cakra, tak babit nganggo bendho mati. Aku ora iso mati. Weh, sing ngomong sapa? Aku ki ora iso mati. Kok iso? Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma kuwi panguripane wong mati ning durung winanci. Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma dipateni ora iso mati. Oh iya. Terus kowe tak tibani senjata cakra dies. Lo mati. Iya. Terus sampean nggawa Sekar to? Iya, aku duripke. Lho ora. Lho kok ora duripke? Lho, mungsuh kok kon nguripke ki piye? Mungsuh mati ya wis ora dadak rasa dadak diuripke. Wah, cilaka iki. Lah wis rasa perang. Lah piye sida ora? Ora wae, aku ora iso urip kok. Aku ora dungkuli kembang kowe uripe angel. Arep wis dioyok-oyok ora gelem urip. Wis rasa wae. Malah rugi. Tiwas mungsuhe mempeng kene ora urip wae. Baul. Ora iso ngapa-ngapa pisan. Bagong aja edan, aja kaya bocah cilik. Nuwun sewu sinuwun. Kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Arep menyang endi? Ngelekke Petruk. Sinuwun mandura menika juragan kula. Menika pepundhen kula niki wau jane tak kira gojek jebul tenanan. Kula nyuwun pamit kula tak medal jawi. Ngelekke kalih Petruk aja nganti wani karo Sinuwun Prabu Mandura. Iya Bagong aja kaya bocah cilik. Nggih matur sembah nuwun. Sinuwun Darawati nyuwun pamunten nggih ping gojek. Ora apa-apa Bagong. Aku ngerti watakmu. Nggih. Wis kana ndang metu. Nggih nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati. Dawarku darawati nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati Bagong. Dawa Janaka kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Ndorono Kula Sedewa nyuwun pamit nggih, Den. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Aku bali sik ya, Mah. Atur-atur Kamar. Nomor BPA-mu isih sing wingi to? Tasih. Engko tak ping. Nggih. Ngoten mawon nggih sinuwun. Iya Bagong. Nggih. Soale Petro niku kandhan-kandharane angel tenan. Petro niku siji wonge gampang nesu. Mbah bener mbah luput mesti nesuhan niku lho kula sing marahi ora jenak nek ngejak Petro nang ndi-ndi. Iki mau jenengan nggih preso piyambak to karo Prabu Baladewa kok wani Petro niki ora jajal. Iya Bagong. Nggih. Mula nek mboten kula elekke ndak ora mendho. Iya. Mergo Petro niku sing diudeni mung siji. Sopo? Kula. Iya. Moko nek tak kula kene, "Truk, ora kaya ngono." Mesti mandeg. Iya Bagong. Nggih. Para Iya. pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Doro. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Doro kula pamit. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati Bagong. Tenan, winginane niku bojone ora ngerti apa-apa. Cucuk ember kalih Petro. Nganti tak elekke ana apa Petro mbok ora anarkis. Niku nembe didelehke embere. Lah kaya ngono kuwi mengko entuk hukum saka Praja Ngamarta Bagong. Lah nggih nek wonten sing ngono rak malah kewirangan to. Iya. Pun nggih ngoten mawon mung ngabari kok niki wau. Iya. Ampun ngantos enten napa-napa. Iya Bagong. Sareng pareng. Nggih, Den. Iya. Pun nggih, Gus. Iya. Doro. Iya iya. Pun nggih, Den. Iya Bagong iya. Kapan kae? Kapan? Boten sida, Dik. Nggih, Dik. Tanggane tuku lemari es. Petro nesu. Lemarine dibuang jaba. Jare dikira ngiming-imingi. Wah, jan. Mbok kok Petro saprae doyan iwak wedhus niku lho. Iya, mbok ya dipenging. Nggih wong kula pengingane sing ngejak jajan kula ya. Oh. Lah ya wis. Atene kula ora madang nek menging. Iya iya. Nggih. Pun ngoten mawon sinuwun. Iya iya sing ati-ati. Ana nggih. Iya iya sing ati-ati. Pun nggih. Iya sing ati-ati. Nggih. Iya sing ati-ati. Barang Iya sing ati-ati. nganti jengkel kula niku karo Petro janjane.
Ora janjane kowe iki ngopo? Ora tanggap-tanggap. Wis dipamiti bolak-balik kok ora ana sing menehi blas. Mbok disawangi lho cangkeme nganti garing. Karo abdine kok Bagongnya 10 nggo tuku es ngono. Bagong Nun, Ratu Siniwaka ora nggawa dhuwit. Waduh. Sampeyan yo ora? Ora. Walah, tipis kabeh. Ora duwe. Alah, baru ngomong. Bagong so tak paringi ning Karang Kadempel bae. Ma, Nun. masa ora? Wonten gangsal welas. Hah? Wonten gangsal welas. Tak jupuke 5.000 entuk. Mengke nggih arisan. Rasa melu, arisan ki nggo ngopo ora. Engko nek sentuk terus mlayu. Rasa urunane. Ampun. Oh. Rupane elek. Medhit. Bareng iya. Bareng. Yo. Bareng. Yo. Bareng. Etak dasmu. Mboten. Kowe Patih Andakawana. Inggih, Ki Lurah. Walah, kowe kale sebo ning jaba iki apa? Mriko kebak. Kowe nggo dhuwit 300 ora? Kae, apa memper kae? Patih kok jaluki dhuwit kae lho. Gadah, Ki Lurah. Kene tak silih. Ngunduraken benjang menapa? Njaluk Kresna. Oh iya. Ngestakaken dawuh. Wong edan, batur kok kaya ngono kae kok ya uripe awet ngono lho. Lah wong ratu kok nek nganti krungu wong pirang-pirang nak ya isin to Werkudara. Kresna kok utangan Ndakawana kuwi lho. Mongko sing njaluk Bagong ora urus kuwi. Wah, Bagong pancen kaya ngono kae. Iki tumenggung sapa iki? Kae malah isin njaluk tumenggung barang kae. Anu kula menika wis rasa ngaturke jenengmu sapa? Kowe ngerti to aku sapa? Aku abdi kinasih negara Ngamarta. Aku ki wong duwe derajat arepa batur ning aku duwe kedudukan. Inggih. Njaluk ditik. Lho. Namung wonten 50. Terus kene 50 ora masalah sing penting namun dadi tumenggung lancar ya. Nggih. Ngunduraken benjang menapa? Njaluk Werkudara. Oh inggih ngestakaken dawuh. Wah, gecek ndase tenan. Buang perkara. Yayi, kula wonten paring dawuh. Kliwanana kula nyuwun pamit. Amenggak kamurkanipun Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu. Ingkang atos-atos mugi-mugi negari Ngamarta mboten wonten lampan menapa-menapa Koko Prabu. Wonten paring dawuh Werkudara ewahaya ing pambudi kepiye munggo penemuning Siadi apa bakal ndak caosake marang Koko Prabu apa bakal ndak paringake marang Petruk barep kakangku Werkudara piye aku percaya marang kabijaksananmu bakal mbok paringake sapa aku percaya kabeh wis nganggo petung Dimas nanging sak ora-orane Siadi matura kudu apa dhisik ingkang ndak tindakake Koko Prabu kula aturi manjing sanggar pamelengan sasana panembah gandeng menika sampun wanci bedhug kula aturi nindakaken panembah ing wanci bedhug tengangipun sasampun menika ngagengaken asmanipun Gusti Wungsal Wangsul marambah makaping-kaping satemah samangke pikantuk tirta wening penggali paduka saengga saged mutusaken badhe kaparingaken dhateng sinten pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Yayi Arjuna ya pun ngakang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kang mangkono Werkudara Budana kang padha seba
ingsun kundur ngedaton. Yo, wis to dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Haryasena. Purna gatining paranggilan. Salah-salah kundur daton jeluk saking dampar kencana. Kinapit gamparan gading. Kadharaken sangganing peromban cedhi manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking mandra tindak Nyasri Naranata katon sesanti kamulyane.